Pancene aku dhisik es cau. Sudah ku cari beberapa ribu tahun, ternyata kamu di sini Avatar Eng. Timang mabuk pesing Tapi bakso minum suka teh suka manis suka nggak suka, nanti diabetes loh. wis genah penyakit diabetes ojo dirabi iki dulu diketok kenane Di Freeport, honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman, di Madura. udah kurang ndek sithik. nah ndek Ndek ora wong sing ndek nadane iki lho malah koyo minat jigo Lah mbok taleni ning nggo. tapi ya pas Tak percil CS tak sentem monggo yo sepote mas dia sebenarnya seorang CEO yang menyamar sebagai pelawak. Menurut sebagian orang, tak percil adalah pelawak anak kodok. Namun sebenarnya dia adalah CEO Golek Rondo. Rumangsaku sampean ki yo aneh-aneh wong dagelan munggah ditabuh CEO jane kucluk kowe iki. Lah mbok menawa Apa ora paham lah aku ki bolone Abah Bandi. Oh iya tak. Pak Bupati. Oh. Kalih kula niku kon kanca kentel lho, Bos. Lah apa iya kan? Bu Sri Atul Bu Dokter kanca plek. Sebab apa kok malah nanggap percil? Sebabe kuwi Ngerti lah percil ra duwe akhirnya ditanggap di konrene hari jadi Sidoarjo yang ke-167 Yo ngerti jenengan mau pun matur napa dereng Ampun. ngomongnya apa sampean apa Hari jadi Kabupaten Sidoarjo yang ke-167. lah iya sampean ndongane apa sampean ndongane apa Durung kono ae lagi ini wis di padalang cak percil nggih. Padalang cak percil nggih. jenengan niku sebagai putra daerah kedah ngertos bos Nah, Ya. 167 itu artinya apa harus tahu lah kudu Artinya apa, ngerti Cak? dirawuhke ning kene ning Artinya pendopo. apa? saya tak pikirin sih 167 kuwi nek dijumlah angkane 1 6 7 cacahe 14 iki lho tempat berkelanjutan yang jelas. paham ora Paham. halang suwi lah paham Paham belas sih ngerti gimana. Sidoarjo iki tempat berkelanjutan yang jelas. sampean raro iki geger ngarepan Gegernya kok kan? alun-alun anyar ramene ra ukur Aku mau yo bingung kok. 167 satu ki manembah marang Gusti 6 kuwi ayem 7 kuwi oleh pitulungan insyaallah lah masyarakat Sidoarjo ngrumpuk rukun kabeh mesti oleh pitulungane Gusti Allah Amin amin. iling-ilingen ora usah nanggap bos idam bos percele cukup Lah Gus opo kowe iki? Sajoke mulih teko Mekah Madinah iki lho Pak. tak omongi sampean mangula kuwi contone acara bengi iki kok iso menjadi seperti ini karena apa Bapak kepala Pak Banyu Ayo. Banyu Ayo. Tirto ora Banyu lho Ya. Lho Pak Tirto. lha sing bayar aku yo kuwi lha iki lara diomongne awake dhewe dipotong basa Lah kan piantune. ning nuwun sewu Piye? iki ning apa ki ning iki ning pendopo to Ya. pendopo Sidoarjo tak acungi jempol luar biasa kula niku teng pundi-pundi mboten wonten kados ngeten iki teng Guri niku wonten bandeng ora nek banyune iso urip Ning ndi to Kan? ning akuarium papat enek bandeng enek banyune
menika urip. Niki lak mboten teng Sidoarjo mboten wonten, Bos. Awak Kula niku matur mbah nuwun ngeten iki. Logo Sidoarjo. Nggih. Kita sama Bandeng. Oh, nggih no, tangguh. Iya. Kita itu harus tangguh, paham napa mboten? Iki lho, wong wedok kaya ngene iki lho. Urung gapapane maca. Lah piye to? Lah sing iki ya di Kados kula ngenten iki matur mbah nuwun, sampun ditimbali teng mriki Pak Bupati matur mbah nuwun. Wis mesti ngerti wayah magrib krungu suarane adzan menyangkali nyangkinga timba, mumpung sik urip nanggap wayang karo dagelan, sok yen mati insyaallah mlebu swarga. Amin. Ngono kuwi wis mesti Amin. paham. ngene iki ya. Ya omongane dagelan beti tanggap yo ngene iki. Lah kok ora ditangkep besok poso nganggur awake dhewe kan apa-apa. Lah ya selo kasih Iki poso merongos kabeh iki rumah saku. Tapi alhamdulillah nggih, Bos. Alhamdulillah. Pinanggih teng mriki. Saya merasa bangga. Jenengan kan asli toh? Ya. Asli mriki toh. Jenengan dalang mulai tahun pinten? 2000. Tahun 2000. 2000. 2000. Biyen pertama apa begal? Maksudnya maca iki preman, enggak maksudnya sak durung dalang iki apa pengen roh aku. Kan sampean putra daerah. Iya. Nggih, lha nggih, Sidoarjo nggih. Sebelum jadi Cepol dalang. dadi dalang jenengan dados napa riyen? Ya sekolah belajar dalang, Oh, yo ngamen, yo Oh, ngamen barang. ngamen barang. Oh, berarti keluarga kere sampean. Ngamen barang. Awakmu kok ngelok. Dalang rumah saku lah ngamen barang berarti bos. Iya. Ngeten iki terus jenengan ditimbali Pak Bupati. Ngeten iki merasa bangga napa mboten? Bangga matur pun sangat jak percaya. Lah, nggih niku. Putra daerah ditanggap beliau Bapak Bupati. Nggih. Nggih. Wah, saestu angel lho, Bos. Angel. Ngene iki biasa wayangan ngene iki sing wayangan malah njaba. Kula niku terenyuh. Iki niki makin iki dalange sinten? Mas Didik. Ya ampun, mesti sindene ayu-ayu. Aku ngono mawon. Wah. Sing gue pikir kuwi kursi ndene tok. Lah, apa? Iki bermasyarakat, iki terus apa jenenge seduluran silaturahmi nek kene sing penting. Gue pikir kok sinden-sindene sing ayu Mas Didik. Karena kita laki-laki normal. Lah laki-laki normal senenge padha wong lanang kuwi gak normal. Paham nggih? Berarti kados kula ngeten iki teng mriki nggih matur nuwun. Sebab napa? Teng Lidulune dereng wonten nggih sewepi lagi wayangan saiki. Nggih mriko sepi tapi kan rame jenengan. Alhamdulillah. Coba satu nada C coba. C minor. Ini buat pakai ini aja enggak apa-apa. Bolak ganti karo aku. Ngerti sini rondo. Kenapa? Rondo. Surawani aku. Lho nyapa ora wani. Aku rawani. Sinden ayune kaya ngene kaya ora wani. Wis ora wani. Nyapa ora Iki wani. kok lak sampe kleru. Iki ning nggur panggung aku ngomong kleru. Ning kono lho diseneni Bu Feni aku kok. Bupani kok galak. Wah, Karo bojomu galak ndi? galak padha galake wong wedok galak kabeh tau. Nadane. Nggih, Garuda. Nggih. Garuda. Mayor, pakai mayor. Anak Betawi ketinggalan zaman kadeye dari Sabang sampai Merauke, dari gunung sampai ke laut, Indonesia tanah airku apa mati itu apaku. Aku ngene iki dengenane karo Bu Gubernur langsung metu kei selung. Imbo iki. Yo mergo mbok ngelani tok. Iya ta, lere Dek. Bu Khofifah itu ibu. Wah, wes Langsung lung plak-plak piur. Oh, iya. Ora ngono sing sugih-sugih kok mesti mbok aku bapak karo ibu kuwi. ada nih, rek, ayo rek, jrek, iso to, Cak? Iki musuh Dalang dalang didik. dalang, di tulisanmu di mana? Tulisanmu di biasane. Batik. Ya. biasane ning kene enek. Iya apa campursane jenenge apa? Kembangnya jagat. Anu, gat. Dadi Bagat. Bagat kok jagat. Yo lek. Yo cok kembange jagat paling kayo. Ini lho Bang. Lah alah Bambang kok piye? Ayo Mas gat yo. Jreng gitu ya. Rek, ayo rek. Alah yo kendange barang to dul. Kendangi melu. Rek ayo rek dilong. Urung tau tulisan Bu Feni kowe iki ayo. Rek, ayo rek. Lah sapa ki mau? Ojo kace, paham ora? Kowe aja ki sisine aku lah ngono masamku karo dalan. Bareng rek ayo rek jrek. Ayo, rek, ayo rek.
pinter. Ping pindho iso, coba ya. Rek ayo rek. Pinter. Ping telu jajal ping telu. Oke. Rek ayo rek. Masyaallah, jane yo pinter-pinter ping papat jajal ping papat. Ayo. Rek ayo rek. Lah kacir sapa ki mau? Wah, matematikamu kowe. Iki jane wis Siji, loro, telu, papat, apik. Ayo ping 1000. ping 1000 dengkulmu ki. Rek ayo rek. Mlaku ning kunjungan. Rek ayo rek. Rame-rame bebarengan. Piye karepe aku ra ngerti. Saben sore aku dikirim pirate. Kodok ngorek pinggir kali. Kowe ora ngerti bar kok piye kok. Wis bar. Bar happy birthday wis bar ya. Kowe ora bar habis birthday itu udah selesai. Karena ini hari ulang tahun. Lagi anak rondo manggon ngarepku ya. Tidak boleh seperti itu. Kula niku sakniki pun benten-benten mak cange, mboten kados riyin. Jenenge biyen jenenge percil lungguh dek ngene wong wedok tak lunggone mak plek. Biasa. Ning sakniki pun mboten sebab wong wedok niku benten-benten. Oh, ngono. Menurut saya kados niki duwe kersane tepak sedanten nggih. Kareng asma sinten, hasil pidalem saking pundi. Nun saya pakai mic enggak apa-apa, Dek. Coba. Namanya siapa cantik? Maya Putri, Maya Putri. Dalemipun pundi? Trawulan Mojokerto. Rawulan Mojokerto. Kesukaan mama apa? Maem, Iya. sambal water. Nah, iki bos. Sip, Pak. Wong wedok kok seneng mangan sambel water. Sambel kuwi wis panas, ya toh? Water kuwi kasar. Bocah kaya ngono iki daringane bocor. Oh, daringan Ora iso nyimpen kayane wong lanang, senengane sing panas karo sing kasar. oh N. Oh, kudune sing halus. Golek iki daringane sing ora bocor. Oh, ngono. Tak warai kowe. Bener sampean iki. Adel mening lho, Pak. Pak Percil. Dalam. Bener sampean iki rabi bolak-balik ya. Oh, pun mboten saged iki, mboten saged. Niki jujur. Jaringan bocor iki. Pun bocor niki. Kula pengen apa uripe basa iki. Abi rondo. Pun kersane, pun mboten saged iki. Rondo riwali nyangking pil kabeh. Niki mboten saged, mboten saged. Niki bareng asma sinten, Dok? Suswanti. Suswanti. Tesik sekolah? Boten. Ampun mboten nggih. Nggih. Kelas dalemipun pundi? Mantap Lamongan. Lamongan. Nggih. Oh, nggih. Kesukaan daharan apa, Dok? Jangan asem. Pun mboten usah. Wis. Daringane bocor, Bos. Iki lagi Senengane sing kecut-kecut. lah nyapa nek ketut-ketut. Wong lah senengane sing kecut kuwi ra iso nyimpen duit. Paham? Kok wangel kabeh. Lah iki apik iki. Bareng asma sinten, Dik? Yo. Bos iki, Bos. Dolit. Dulit. Dolit. Nuwun sewu, Duk. Bareng asma sinten? Duk, Cahayu. Lah lemu takon ku kurang jelas kok. Nggih. Nuwun sewu, Mbak Yu. Ice. Paring asma sinten? Kula. Nggih. Kula. Pundi nggih? Duka nggih? Oh, pun genah niki. Iki genah anak Boy Purnomo. Iki wis pedhot iki bocah iki. Anak bae Pak Purnomo. Ojone soni. Oh mangsa. Ora mbok takoni kok. Oh mangsane. Oh, syukur nesu. Lha kuwi ditekoki jenenge sapa ya ora jawab lho yu. Lah wong tekon niku ya sing penak kok Mas Oke. karo wong wedok niku Mas. Iki lho, wong lanang sak kecap, wong wedok 100 kecap tak omong. Contoh wong wedok kaya ngene iki. Iki wong lanang bengokno cepet mlungker. Ya iya iya. Apa aku sebagai wong lanang kudune sing gagah Mas, aja kalah karo wong wedok. Sapa ngomong ajane aku? Lho iki ning arep-arep kabeh sentak sing wedok mlungker. Uker. Bojone mangan iku glirike. Ana bojone mangan njupuk iwak iku glirike. Ngoten. Dadi edan kabeh tur keduman. Lengke ngoten iki mboten. Lho kudune nggih ngoten wong wedok kok. Oh, nyantai bro, nyantai. Sabar, woles. Namanya siapa cantik? Inje dipun tepangaken nami kula ni Mas Ayu Kang Mas. Di dalam sang pundi? Kula saking tebeh. Tebiye niku lho pundi? Jenengan Dubai. jenengan semerap randu. Randu. Nggih. Randu napa? Randu niku sing teng kidul nika lho. Nggih. Kae. Jenengan? Nggih niku. Jenengan teng Randu. Nggih. Wah, jin setan pripayang luluk panas pati. Kula niku main. tanggane. Oh, alah. Kula sing niku sing randu nggih kula niki. Anu, jaringane bocor wis gak kena.
Wis tiwas. Golek wong wedok. Wis bocor iki, wis bocor iki. Kenal Iki sing lanang ora setrum wis apik iki. Oh ngono ya. Wangel. Asline ya betah-betah lho. Wis betah-betah. Disawan ngono. Iki sing lanang diseneni pisan mlakune ngene. Iya, bener sih. Lho, Cak, sing lanang iki lho. Aja demung iki lho. Sing di kok kurung. Lah, nabuh wis kok ngene wis. Wong lanang disentak pisan piye mlakune? Apa wantes ya kan? Pantes dasmu iki. Ya ora nang bojoku tok. Wis. Adono mikir. Kaya isih entuk mie kae. Undinge nek ning tanggane adan malah cerewet ngene dhewe. Nuwun sewu, Mbak. Bareng asma sinten? Nami kula Rika. Nah, iki lho, Bos. Ya. Wong wedok kok ditekoni alus kaya ngene iki lho. Rika pi dalem yang pundi? Saking Dawer Mojokerto. Mojokerto. Nggih. Daharan apa emang remen menika daharan apa? Bakso. Menika ingkang pedes napa mboten? Mboten. Mboten pedes. Mboten. Seneng kesehatan. Menjaga kesehatan. Menjaga kesehatan. Ora seneng pedes. Paham apa mboten? Tapi bakso ki Minum suka teh suka. Suka. Manis suka. Enggak suka nanti diabetes loh. Wis genah penyakit diabetes aja dirabi. Iki gilu diketok enak. Gak. kok medeni to, Pak? Wis penyakit tok. Lah iki lho Pak, apik, Pak. Iki lho, Bos. Pojok dhewe. Wong lek sinden biasane pojok dhewe budi. Bisa. Aja ngono apa ya. Ya ora. Tapi nek iki pas. Lah iki pas. Masuk kayak gini ki gede to, Mas. Iya. Enggak. Duduk. Nek iki iso pas. Samene masuk gue Enggak. gede to, Mas. Duduk. Piye gak bisa. Duduk susu tak ra. Kon lungguh. Alus karo wong wedok kuwi sing alus. Nuwun sewu paring asma sinten Nduk Cahayu? Nggih, nami kula Dwi Retno. Dwi Retno pi dalem saking pundi nuwun sewu? Dawar Blandong Mojokerto, Kang Mas. Injih, menika daharan remenane napa Nduk Cahayu? Kula Injih. sosis, Mas. Apik lho Pak, nanti sosis. Urung. Nyapa langsung mbok jaluk. Sosis digathok meneng ngene dhewe kok. Ngawur karo masak. Sosis iki basa kabeh kita wis gak kena kita. Bosan apik-apik. Wis ora iso ora percaya aku. Cilik-cilik apik-apik lho. Wis gak takok aku. Wis ora percaya kudu. Anu man, kula nyanyi mawon. Nyanyi apa? Nyanyi mawon. Sunggal, kula tak ngambil sunggal apa lari kula? Kan wonten Monggo. artis kathah mriki. Oh monggo. Nggih. Coba ya. C Kakak, coba. Sapa nek iki? Kan oke toh. Pak Bupati kan dapurnya kan oke. Jadi banyak emang Masih ada bintang oh iya tiga masyarakat Sidoarjo pokoknya komplit niki Pak Abah kon dawuh kalih kula. Dados mangke kalau wayangan ini mangke masyarakat suka dengan konsep seperti ini Ya. dibuat acara seperti ini 1 bulan 4 kali. Alhamdulillah. Dalake. Napa? 4 bulan. Dalake. Dados mangke ngeten iki konsep ngeten iki dubengne sak Sidoarjo. Oh iya. Ngeten. Dados niku mangke ngubeng ning Sidoarjo teng lapangan niku nyetel YouTube. Rumah sakit nek yo gelar panggung. Yo gelar ngene iki apa ya mungkin. Apik ya Pak. Apik. Nah niki asli mriki. Asli kene. Enggak ya, bisa kene lagi. Bisa sekali. Mau Madura lho. Kita itu bernusantara, Bos. Jadi habis dari Madura kita ke Afrika. Oh, mengenalkan budaya kita ke dunia. Manut. Iya. Timbangane stres utek. Kudune yo iso. Yo iso. Manut. Awakmu Akeh kaya iki lho. Bayangan iso ke Afrika barang lu delok sapa. Memperkenalkan Iya. budaya karena Dinas Pendidikan dan Kebudayaan. Iya. Pak Banyu to. Pak Tirto. Yo Banyu. Oh iya. Pak. Pak Banyu. Resi daya watasi
bababa. Ora iso, ora iso. Lalah. Ya pingkau. Ora tau delok TikTok. Nasi doya nasi baba. Bisa mengikuti? Iya ya bisa. Aman saja mau ngapain mau repot, jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman, so pasti kodeng sabaran jalan aman. Ini lagu sing viral. Afrika viral TikTok, tak tahu ya? Tak ngerti. Tak ngerti. Aman saja mau ngapain mau repot, jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman, di Bengawan Solo. Lagi orang ngaret lho bener kan? Iya. Aku budaya ini kan dari Jawa Timur, aku dari Jawa Tengah. Jawa Dekat- Tengah, Bengawan dekat Solo. Bengawan Solo. Oh, tak mau kalah aku. Aku stres nggak saat wong loro stres masya Allah. Stres piye to? Terus apa? Nyambut gawe kaya ngono. Memperkenalkan Budaya ini. Perkenalkan kono orang ngaret. Lah aku Jawa Tengah, cedak Bengawan Solo. kolaborasi Jawa Tengah. Apa? Bapak nyanyi apa? Iki ya Jawa Timur no iki. Aman saja mau ngapain mau repot, jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman, di Madura. Budaya Madura. cedak Madura. Ada apa kak di Madura kak? Ada Haji Her. Lah kancaku yo kuwi. Iya. Lah apa? Kira ngerti. Wong ora tau ono. Kembang turi, kembang semongko, hari jadi Sidoarjo. Aduh. Kembang semongko, kembangi walo, Kabupaten Sidoarjo semakin tangguh. Aduh. Yo tak kene sih. Lah kok gege nek ngomong kacane wong pengen Lah iya kudune ya iku apa situasional. neng kali anak kita apa banti aku jaluk duwe Kene apa kan? wong yo rong maju deh Kembang turi, kembang melati, piro-piro yo tak tampani. lelsa Namun aja abang tak apa sama desa.
Saya tak tahu apa pola bim. Avatar engol. Kamu adalah tersisa avatar angin yang ada di dunia ini. Iya, aku udah tintut tantu tindasmu. Baru masaku orang ngerti kacane iki. Ngene avatar en. Lah kuwi apa? Ndase ki onde-onde ketani ireng. Kok Caca jati? kira paham, caca kira paham. Kok jati? Kejak caca kira paham. Bos, Apa? kita Bertiga. kolaborasi khususnya nang pendopo Sidoarjo. Wis ono instrumen opo ae nang kene. Apa, Sing Mas? durung ono apa? Sing ngono apa? Sonsonan. Sonsonan ini gitar ora. Loh, tapi kan wis merajalela di mana-mana. Iya, iya, iya. Diperkenalkan dong. Oh, ternyata son. Apa kok Ya, ngono? wis caca gak usah wis. Iki cangkeme udah telu ya. Sebenarnya awak dhewe instrumene. Ayo. C. Sik to. Urung matamu kok iso. C mayor. ya. Mayor. Son Horok versus Mandarin. Iya. Oke. Sonya Pak Bandi. Subandi audio. Let's go. Aku apa? Midelan iki midel. Lah kenapa aku bas awakmu midelan. Aku biasa. Sorry. Aku ra ro. Ayo. Apa neh? Ayo. I perform Bapak Subandi audio. Let's go. Dan chatting ngopok. Mesti ngono. Melo to wis aja meneng ae. Kancane nyambut gawe rokokan kok. Melo. Ayo kowe kejar. Ngono lho. Ya, Cicik. Cicik, sampeyan cicik, Pak. Ayo. Midelane lah kok malah koyo ngeden lho, Pak. Koyo mak-mak. Son Horok versus Mandalina. Selamat malam untuk para hadirin sekalian. Lumah-lumah ngenteni sawelan. Masa lendeng. Ayo, piye? Mangsa udan cucian olah gali, kumahan pada mampu besi. Kalau silam tawate kali siji, timang mabuk pesing mampu besi. Awelan gak datang-datang. Gak mau aku. Tidak. Seperti ini.
menika nuwun sewu Majange. Iki wujudan apa to, Pak? Pundutanipun Ibu Dokter nyuwun sinden wanita Rainaga. Ibu Sinden Kok rai naga, ojo sia-sia sampean bos. Dandan sak dandan padha aku sanggule padha kebaya padha lho. lah nyapi-nyapi ning burine anak bebeke lho kaya apa. Jelas umume ning nganggo Umume ya kebak ora bebek. aksesoris, kudune nganggo tunduk mentul, sing mentul-mentul kae. Wong nek ketinggalan zaman iki ya kaya kuwi iki. Lah nyapa? Iki ngono modern tahun 2026 inovasi terbaru sinden-sinden paling yo sik tunduk mentul. Heeh. Iki bebek mentul. Ya ya. Yo paling ora tunduk mentul utawa kembang. Wero. Awakmu nganggo kembang. Rene. Rono. Ngene. Cah omongane angel. Matur nuwun sih. Matur nuwun. Matur nuwun. Kudune matur nuwun lagi metu kuwi matur nuwun. Diwenehi urung kok matur nuwun. Matur nuwun sih. Ya kan Matur ke apa ngono awakmu? Oke, itu ya. Awakmu meneh apa sih ngono lho, matur ke apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Bapak Bupati Kabupaten Sidoarjo, Abah Bandi. Iya Pak Bandi lak rondi kowe. Lho wong ide iki ditanggapi paling gayub. Piantune yo mesti ngerti to Mas. Salah Pak Bandi sing di. Aja Iki lho. sampe kere. Abah Bandi iki mesti kene iki bolak-balik ketemu ning Sidoarjo iki. Lho kowe nyapa ke sono? Yo golek sinyale to Mas nek mandek yo pas Abah Bandi. Oh, beliaunya ada di depan sini. Saya aku wis ngerti. Pak Bandi. Matur nuwun, Mbak. Ya, wis paringi berarti kowe. Pak Tirto. Pak Tirto. Wah, luar biasa. Kok iso luar biasa? Ning buri aku Mas. Iki Mas titip Apa? Titip apa? kon buane sampah ning sebelah. Ya kan mari dah. Titip yo apa? Nyapa titip buane sampah. Yo kan anu, aku kan yo sing Hari jadi Kabupaten Sidoarjo yang ke-167. Ya Mas, Kowe ndongakne apa? inklusif berkelanjutan Sidoarjo tangguh. Ya ampun kok yo ngerti. Kok yo ngerti. Kok yo ngerti. Sik, Rambutmu susu kok sikat kok saiki. sik, aku kok penasaran. Dajal buka belangkonmu. Kok Mbak? Ya gak apa-apa. Jangan-jangan ini adalah saudaramu yang tertukar. Kok apa? Pancene aku dhisik es cau. CEO. Ayo kuwi lho, CEO. Ayo, matur nuwun wis. Wis hari Mas, jadi. hari jadi ke 167. 167. Satu tekad bersama Bapak Bupati dan juga masyarakat Sidoarjo untuk menjadikan Sidoarjo tangguh. Amin. Nambahi dongo, nambahi barokah kesejahteraan masyarakat Sidoarjo. Tujuh. Ya iya. Tujuannya ya satu. Apa? Iki lho ngenteni Pak Im. Enggak iki lho. Tujuannya ya kok belum disangoni matur. Ya ampun. Pak Noh. Si Pak matur nuwun Abah Bandi. Kowe apa nih? Iki warning Otate nanti, otate nanti. Iki ngono wis pasrah nih. Coba. Abah Bandi. Ngendikane Mas, piye? Pak Noh kan kayak awakmu. Kowe ning kene melok sapa? Melu sapa? Kowe ning kene melok sapa? Percil CS. Ketuane sapa? Percil. Ini timbangannya kok ning ndi? Alah. Ora sampe iki ning ndi sapa sing anu ngono. Sing tanggung jawab iki sapa? Duduk duwe sing lugur iku. Apa? Ngono ketuane to. Apa? Ngomong apa Penong? Penong ngomong apa? Ketua. Sing duwe wilayah kene sapa? Cil. Saiki melu sapa? Melok Bengi iki wayangan melu sapa? Melu wae sapa? melok awakmu. Kene lho. Kene ketuane sapa ketuane? Wayang apa combe to iki? Ojo. Bener mbok tulung. Sumpah aja. Aja dikene Mas Didi. Aja sumpah. Sampai kono kuwi dalang amanah. Sampai kuwi mbok kene Mas Didi. Kuwi engko wonge mulih langsung bablas ning tangkis. Aja ngawur. Dekat sepur. Perkara duit. Aduh. Apa? Nyapa kok dadak? Lambune peteng Mas. Iki lho. Lah kuwi iki ndas mbok wali iki lho. Ya dienggo sing apik kuwi ne. Paling tidak. Ya.
ayo nyanyi Nembang, Mbak. Iyo. malah koyo minat jiwa Lah mbok taleni ning intro. tapi ya pas kok nembang sing apik ya nduk cayu nembang ya Nduk. Cayu nembang nembang Mohon izin dan Bapak Kapolres. nembang sing ayu nembang kowe propo wis nembang apik Kowe lebih go sing apik. selentem wis nembang apik Aku suarane wae. kowe wis nembang sing apik ya Aku, Mas. Heeh. kontenan maksudnya Oke. kan wis hitungane ya wis rampung Iya. nembang apa nadane apa Nduk Nadane anu gamelan apa anu musik? ya manut aku manut sampean Sampai Halusan. halusan apa gamelan Yen ngono nganggo gamelan. bubur Bubur putih. Lah nek njaluk halusan ini ada aku loro apa piye? Maksudnya ki alat musiknya. selendro apa pelok Pelok, Mas. oh pelok Pak Pelok. Pak, pelok, Pak. jojok Barang apa? Adep mriko, Pak. ora usah mbok omong isi Barang apa? Aku ngandani nek ora usah lali. mbok omong Nek slindro rono. ya ora mesti tergantung sing ngasang Sing noto, tergantung sing noto. Ning ndi nggone kono, wingi enek yoga madhep rono. nyapa Lu nyapa? Nguyuh tibake. Kuwi ning arep panggung. ayo selik pelok ya Pelok. pelok piro Pelok 6. 6D. 16 harga, Pak. 16 tak. tak sewot 6 ya 6 tok, kan 16. Lah yo 6 apa Lah barang? mesti dinyang ora oleh. ora oleh ayo tanem dasmu lho kowe iso ora ya Nembang apa? nembang apa Pelok. dia ki pelok to Contohnya nek tembang aku gak patek iki lho. Caritane wong seneng tunggal sak bale. Wiwitane kejadian sak dinane. Kembang lati kembang semongko. Selamat hari jadi Kabupaten Sidoarjo. Kembang tebu kembang melati. Sugeng dalu Bapak Bupati. Kembang melati nang pinggir sumur. Abadan di panjang umur. Kembang telo ditutul pitik. Pak Tirto urung menehi duwe. wis ngono wis kok Lah iki mau apa? Iki mau apa? Mau ababan. ngisi-ngisi kono gua aja ngisi anu nadane kok gak ngono saya lho macane nadane kok beda ya nah Nananane. nanonane iki jane turunan kula Lagi lagi. kowe kan nadamu kok beda nyapa to Mbak Ora beda ya padha-padha. kowe kok gak tahu olah vokal apa olah Bedina aku olah-olah Mas ning omah. olah vokal Lah iya kuwi olah vokal. nah Kurang mudhun, kurang ndek sithik. Nah. ndek Ndekne. ora wonge sing ndek nadane iki lho kendeken wis ngene-ngene Mungkin di musik aja, musik Pak. coba Nek gamelan rada iku emang musik Mas. Mas ini 3 2 1 bisa ya Iya. Padahal kali Iya. 3 2 1 bisa Tanggap larang-larang iki mau bengok. iki lho iso kaya iki lho iso ora Lo kamu harus bisa ya. Lah kaya ngono cah TK yo. Karena dalam menghibur semua audien, kita harus bisa menyanyi. 3 2 1 yuk Karo iki lho manut. Mata jeli. wis ora Fokus, Mbak. fokus yuk 3 2 1 gak iso Nadamu iki kerendahan. Dia mesti gak manut kok, Mbak. Mosok penyanyi mutah. enggak aja lu enggak kayak gini Enggak. ayo 3 2 1 yuk
Wis sapa ora? Bisa bisa Mas. Ya. Aku kayak Fokus. Enggak fokus. Pokoknya fokus tangan bisa kowe. Ayo 3 2 1. Lumayan. Lumayan ya. Lumayan. Ya gini. Kudune ngewasne. Nada, suara, aku suara siji, kowe suara loro, telu. Aku Mas. Bisa ora? Penyanyi. Apa? Berarti G ya, kedua ya. G mayor ya, G mayor. G mayor Mas, kedua gua. 3 2 1 yuk. Aku isih nututi Mas. Ayo 3. Oh. Ini aku wis. Ayo 3 2 1 ya. Kamu Mas ya? Ya. Pas. 3 2 1. Coba. Udah rapas aku itu. Kleru Ini latihan. Siji loro telu. Nyantai ayo jane kupinge kancane. Yo 3 2 1. Oke, 3. Ayo, saya udah ya. Nadanya Mas. Sewu. 3 2 1. Sewu. Aku nang ngarep itu tahu saya telu lho. Ayo, manut aku. Iki lagu nyapa kok 3 2 1. Sewu kutho wis tadiwati. Sewu ati tak takoni. Nadamu lho. Ibote Mas santai rasa berdek. Kok cakemmu sing kleru. Ibote ya sing Aku papat wis pas lho Mas. Ya pas aku kok. Leni Cekokmu kok welek. maksudnya mbok cengkok kuwi mau lho. 3 2 1. Sewu kutho wis tadiwati. Pas to Mas. Sewu ati tak takoni. Loh, Cengkokmu lho nadane piye? Nanging kabeh padha ra ngerteni. Enak jan. Lungamu ning endi? Min ae suara apa? kena suarane motor. Ayo nonton. Ayo mayu. Motor aku. Gak beda kowe. Wes anu sini aja. Apa kamu berdua yang nyanyi? Boleh. Apa sama aku? Oke, yang viral di TikTok ini lagu ini viral TikTok ya. Sing di Yang mana? Lagumu TikTok. Oh, jangan tadi itu. Kendangnya. Oke, apa Kendangin nadanya? Mas. Pelok aja, pelok. Pelok. Siap. Biar lari-lari nembang matanya terus mriki kalih mriki. Makin diatur. Makin digilir. Digilir. C mayor. Nah, C mayor sing lagune yang penting kacamata anak muda lah. Lagu apa? Kacamata Lagu sing genah. Pelok aja, Bos. Pelok. Sorry. Pelok aja. Pelok. Pelok. 6 pelok 6. Ding dong ding dang dang dang. Gerakannya lo ya. Ya. Ijine mambos. Ijine mageba. Uskone masing. siapa nang gawak? Lala baba jelas. Lala baba jelas. Ijine mambos. Lagu apa? Ijine mageba. Aku ya semangat. Uskone masing. Lala baba jelas. Lala baba jelas. Ini lagu apa iki, Prof? TikTok. Op. Ini lagu ini apa yo ngerti aku. TikTok lo. Lagu iki sing anak-anak ngerti, nom-noman ngerti, sing sepuh yo ngerti. Minor. Aminor. Berulang-ulang kali. Duduk. Ojo ganggu to. Aminor, Mas. Gara-gara sebotol minuman ya jalan sepuluh. Dudu kuwi. Malah aku mbok mengewangi. Aminor, Mas. Malam ini malam terakhir. Op. Ngalih.
Lah piye to? Wong kok ganggu ya. Aminor. Bali Aminor. Balik Aminor. Liyane Aminor ora roh iki. Apalku ya minor. Semakin menyala. Ora Aminor kuwi. Makin nyala yo Aminor. Ngawur rek. Kau iso diajari masak arep tenanan. Iki lho aku tak. Aku. Apa? Mari kan aku tak duet karo iki. Yo. Ya, kita duet ya. Oke, baiklah. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie isun mikiri gedang sobo sak curung dimangan codot timbyang orang yang merguluni son pedot Kadang sawi enake ora pendopo ati iki estunipun mriko gedang raja Iki lho sing nyanyi iki lho nyapok Iki aja mek. Lah awakmu madhep aku lho mata. Ono iki ben duet bulu pedot. Gedang rojo sak curung dipangan codot. Pak Tirto dipangan codot. Kok padane karo gedang. Pasti gedange Pak Tirto. Alah malah gedange Pak Tirto. Ayo. Gedang. Ayo bro, mau gedang bro. 3 2 1 balap semua. Yuk, baru satu lagunya. Berangkat kok. Ngono lho paling gak. Metronom tambah ono. Asik. Ayo nya. Matur nuwun Pak Saking. Kula sampun. Menika gantos kalih tiyang-tiyang jenengan. Tanjane para mbak-mbak pesinden. Kersane rata ngoten lho Pak Saking. Siap Cak Berdil Nggih, siap. Kum. Antarane jagat kalih donya niki. Pembangkit jagat. Lah nggih kembali kalih dagelane donya. Padha ae to Pak kembange jagat karo kembange donya. Iya. Iki sinten sing kang diaturi Mega? Mbak Maya, Mbak Galuh. Mbak Maya, Mbak Galuh. Mbak Maya kali Mbak Galuh. Mbak Galuh yang mana? Itu. Ayu Mbak Rika. Arep nyapa padha wedoke. Aku nek ngene iki wis anu lanang. Kebayaan. Wong ya padha wedoke kok iso panggah kaya magnet. Menika wonten pamundutan saking Abah Irwan. Nggih, pripun Cak Berdil? Nyuwun lagu napa? Nggih, matur niki kula matur niki. Kesane minggah riyen mau. Ya, ya Mbak Maya. Ayo Mbak Dian. Setiap hari ku siram semua malam melati semuanya indah. Nggih, niki saya kaji niki mau. Pun kula sing nyepeng, pun kula aman. Aman. Aku dadi pimpinan paling amanah. Ketuane sapa? Ketuane Kula balane ketuane niki sapa? khusus ribuan aku. Aman sing duwe wilayahku. Oh, iya. Kene aku tak pongor dek. Apaan? Awakmu kalah lho iki wilayahe. Wilayah Niki tembang napa macane? Mbak Maya napa Mbak Maya? Kowe iki lho nyapo. Awakmu lho panggah. Aku iki arep nakoni Mbak Maya iki. Wedok. Padha wedoke. Kowe ora ngekeki kesempatan aku lho. Ora. Nun sewu, Mbak. Nun sewu nembangin apa ini biar bareng-bareng, biar enak nanti. Terus wau enten pamundutan. Mundut. Saking sinten? Pak Ji. Tapi Niki wae mundut. napa? Baksone kali mie ayam. Mbok padane karo warung. Kan mundut apa? Lagune napa? Bebas mawon. Bebas. Bebas. Lho, bebas lah kula
sakerepe dhewe. Nggih, pokoknya sampean iki mari nyanyi terus mitrok ning pager. Mboten menapa nggih. Nak ndang ngono Kang. Sing penting menghibur. Maksudnya iki bebas lho, Bro, nyanyine. Lagune napa jenengan siapne? Sampean rembukan riyen kula rantos 3 hari ya. Acarane yo kok Kurang lama, Mas. Minimal 1 minggu. Ya, apa adik nyanyinya lagunya? Dikasih Dikasih apa? Oke. izin sama bos. iki lho. Izin. Kok mboten enten saweran sih. Iki lho, iki lho. Wes aku nyanyi sik, ulang Halo, nyanyi. lha kan niki kula paling mboten saged mikir. Dereng disemangati. Sampean sing penting nembang. Urusan samperan iku lho mesti enek nomor amplop kok. Wes to, nyantai. Toko Pak Didik niku bayaran, sanes, saweran. Amplope dhuwure ngisore Wes sampean. aman. Ayo coba nyanyinya apa? Mas Didi. Hei, bentar iki malah SMS. ono transferan iki lho wong jaluk Ya iku yo wis bener. saya tak buka iki lagune iki lho Transferan opo? Untuk Dana masuk 5 klik. Duwe andakane. ora tahu saya. Brai. Sebabe Apa kendange? Lali janjine, Pak. Lali janjine. Oke, siap. Lali janjine Mas Bro Iki dari kena Mojokerto. Iki sing gak kabeh. Oh ya ini. Kena kono. Lali janjine Ting tong ting tong tong. Lontong. Mas Bro. Ngapa? Lali janjine lho. Lagune opo? Lali janjine. Lek lali apa yo iso nyanyi? Kuwi ngene yo kuwi lho, tak wongor ndasmu lho. Oh lali janjine Mas. Mas, kendangane ya? Tegedane piye? Tak tumblang. Sambal kemangi kok. Kuwi sambel kemangi kuwi. Kok kleru aku. Mas. Ya, Bro. 3 2 1. Wis kabeh. Wes. Kowe Selesai. Stop. Pak Didi. Alam. Masalah kula sing tanggung jawab. Yo yo. Mangke lek mboten roto didukani. Ayo, sekarang kamu ya sayang. Namanya siapa cantik? Oh dicekel tok. Yo penyanyi sing, aku tanggung jawab. Ayo. janjane Sa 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 sa. Kudu sing roto. Ora, Bos? Anu sapi maine. Nembake kok sae. Nggih no, saderenge mangkat. Kuwi tenan. Iki kok gerabah sapa? Hajinya. Pak Haji. Pak Haji Irwan. Haji Irwan iki. Iki catetane Mas sing wis bayar Rika. piro Mas aku. Aduh, Ji, tekor 100 aku, Ji. Kurang Mas. Pak Haji. Kaji kurang Kurang 100 Ji. 200 Pak Haji. Sik tak kene, aku tak jalani. Ya apa? Wis. Ya apa? Wis Mas. Wis kabeh rata. Rata. Iki sing wis bayar ya Rika, Ayu, Maya wis. Apa? Mbak Mekar, Mbak. Jengkolmu. Ayo kendangnya kene, jadi kendangnya rada cepet. Yuk. Kok ndi, Mo? Kowe, oh iya kowe. Rojan. Jan. Jan. Ya. Ayo. Jan. Ya boye. Jan jane. Abang. Bagian pimpinan itu. Oke siap. Halange sak kon ngerokok tok wis ngerokok. Abang tadi tombok berapa? 100. Tombok 100. Gak usah khawatir ada Abah Wari. Oh iya. Wakil ketua DPRD. Oh iya ya. Sopo? Gak izin tak kabeh ngekei wakil ketua DPRD gak Ya ngekei. izin. Wakil Iki lah kaune. Nah iya. Setuju napa mboten? Setuju. Suara rakyat. Golekne cacah iki lah aku lho tekor tau. Wis kadung mbok latih api-api ya. Iki sing Ya latih tetep sapa? diwenehne lho Mas. Engko Mumpung Pak Wakil Wakil Ketua DPRD. Sopo? Pak sopo ki? Abah Wari. Abah Wari. Ya, oh ya aman. Iki niki sampun
Apa Waris? Oh, Abah Waris. Siap. Aman niku Pak. Abah Waris bolo plek kali kula. Oh, ngaku-ngaku. Apa kayak kabeh tak buwol lho. Ora ngono mesti sing duwe-duwe kaya mbok bolo. Apa pajak peking? Nggih. Pajak peking bolo apa gak? Mboten. Kok iso ya bolon. Rokoke racek kok bolo. Rokoke racek kok bolo iki lho. Pak Wakil Lurah bolongan gak? Pak Waris. Waris. Nggih. Niki meleh niki kersane lare-lare niki mawon. Sing noto kula pimpinan, Bos. Sing latih. Ganti betul apa? Ganti. Mundur. Sing lungguh maju. Retno karo Retno kali Dumilah. kok Dumilah. Lakon tobat. Lakon tobat. Ayo galo karo Dumilah. Retno kali Dumilah. Ayo Ines. saya. Iki lho Retno karo Kumolo iki lho. Retno Retno Kumolo. kalian iki jus. Cus iki lho. Cus apokatil lho. Jus iku jus. Kakek sing pojok kae. Ngene lho. Coy karo Ines karo iki. Karo Ines karo Halo, ayo lho. Pines paku karo kuwi lho. Lah sing pojok e, Mbak. Mbak, sing pojok e. Pojok endi to? Pojoke cagak e lho. Hei. Musola. Calon iki. Wong delok Calon. Monggo mriki, Mbak. Lho, iya. Ayo Mbak. Ya enggak apa-apa. Sing durung nembang. Siapa? Ayo. Biar rata lagi ngoten nggih macange nggih. Oke, leres. Mangke lek mboten rata kan mboten sekeco. Anjen biasa seneng hibur. Sing urung mau iki nduk iki urung iki. Jus. Iki lah rata toto ngene. Ora rata. Bener Mas, ini Nek rasane ora musik kotor iso. Ora musik tok sinden-sinden sing latih ya awakmu. Lho, piye to? Sing angel latih-latihane yoga-yoga lho jan wis anu angel. Bolak-balik bendino nglatih sinden. Rokoke rate acek masalahe. Rata rene, Mbak. Rata rene sini. Oke. Sampeyan ojo dhewe lho, Mbak. Tak kancani kok piye? Kula ijen ngatasi kok. Mbak. Sing sepuh ngadeg mboten, Mas? Napa? Sing sepuh. Nggih mboten napa? Ya Mbak Gining. Pak Gining, monggo Pak Gining. Masih di apa? Kersane rata. Niki kula beto punan. anu. Ngadeg mboten Mbak Gining. Bos, Pak Didi. Dalam. Sing nata kula. Boleh maneh. Kula niku amanah. Aman. Dadi pimpinan ku amanah. Kena nggo sangu poso. Ya Aku kok gak cek percaya. Sumpah ora tak wong iki ora tak tambah iki lho ngene iki lho. Nembange napa diaturi napa kula manut panjenengan macange. Wonten Nak namundutan masyarakat mboten? mesti manut. Kok menawi Abah Waris suwun lagu Capercil. Apa Waris? Abah Waris request tembang menapa Abah Waris? Hah? Saking Abah Waris niku wau. Wong ancen iki wong apa Waris ki wakile rakyat lho Bos. Manut. Oh, manut. Kali jenengan mesti manut. Manut Barno. Karena apa, Mbak? Grikis apa? Grikis ya? Grikis ya, Mbak? Grikis ya? Grikis ya. Jajal tak jajal sih, tak Ya, jajal. Grikis. Nadane, Mas, nadane. Badok rawon. Lah iya. Kowe gak izin kowe. Aku sing nyambut gawe wis mangan gak izin gawe kowe. Panitia iki kebangetan. Apa? Ora adil. Ora dile. Yo nek para yoga sinden panganan metu rawon metu. Lah mosok awake dhewe ning mburi disedoi. Sak bak mau wi ember. Klopo, gedang. Iki sajen. Sajen. Nadane Mas coba. Ini ada duit. Karimane. Bu, kon saya ngeten iki. Ngeten iki. Ora ono Mas, ajar ono Mas. Bu, apa terus ngeten Aja. Kari manis, durian manis, nam yai kula. Ngeten iki. Ya, bareng ya, bareng. Sakit Ibu? Sakit ya? Ya, oke. Lah lahirnya kedisian marah ibuke kok. Tapi kan ini diajari konsep dan lah. Coba ya. Kari manis, durian manis, nam yai kula. Wes ya wes, dong ringo meker sing kuna. Sinden-sindene inter. Saiki dalange jajal. Sampeyan iso apa ora? Kari Anggotane sampeyan iso kabeh lho. Jajal. Lah kurang Gerakane tok, gerakane tok. kurang ini lho ya, kurang ini lho. Ya coba. Ojo guyu ya. Kari manis. Ini latihan manis ini wis cocok belas. Sama ojo terus meringis lagi. Mesem kari manis. Ojo meringis ngene ae.
Enggak malam Ada elek. sana, non sewu ya coba. Oke. Pandangan ke depan. Pandang Kamera dia. kamera. Kari manis, kurian, kurian lang. Yo. Kari manis, kurian, manis, kurian, kurian, rang, lang, Sabar bos. Bisa apa ora to, Mas? Kari manis. Nek kurang niku tangane mlumah ngeten lho lah. Yang manis nambyai kula wis ya wis dong riko mikir sing guna. Oke bareng-bareng Anda masih bersama Kembangnya Jagat langsung perahu layar jalukane perahu layar. Oh, jarane Perahu pelawan. layar iki. Aku ora yo mana sing bayar lho. Mas, Yo. perahu layar ya. Ya apa? Kendangane. Kenangan ya. Kendangane apa? Tak ulang. Sambel kemakan kebocah iki. Apalagi Ayo, perahu layar kok. Non sewu macange. Niki kersane rata. Kula kan mboten sekecok, kula tanggung jawab. Yap. Mboten teng wingking mawon. Nah, gitu kene. Abah. kabeh manjene yo kudu anu Mas. Iki anggota ini. Tangange keliwatan. Dek nyanyi kok, Dek. Nyanyi pokoknya. Matur nuwun. Amit non sewu, Bu. Lho kok turah jeblok terus aku sing nemu. Ya wis. Le. Kendange urung, kibote urung, gitare urung. Ya. Ayo, Ya. Rata. Aja cerewet, aja cerewet. Iya lho si rata no. Iki grup kene. Iki grup sing kene. Apa kuwi kendange? On. Mas, sampeyan Terima kasih. urung bayar mekar lho Mas. Kon Mas aku. Pajak buat taruhin. Sampun diaturaken menika komplit Hah? tidak ada cuil sedikit pun. Sedaya request sampun diaturke. Nggih, niki mangke minta foto. Minta foto. Nggih, anu, nggih. Abah Bandi mangke katuran Niki mawon sakniki. Hingga foto bersama. Di depan ya? Oh, di depan. Kula tak noto foto, jenengan noto lagu. Siap. Nggih, tak bisa nyanyi kula tak foto ngaji. Nggih. Betul menapa, Bos? Nggih, sebutin lho, Bos, lek luput-luputku lho, Bos. Lah iki sampe jam 1 lho gak apa-apa ngene terus. Oh, lakone piye? Oh, lakone kurang. Gampang lakon singkat kene. Kurang ngono, Bos. Wis aja ngono lho, ra penak. Iki pandemen wayang kathah sanget lho sing rawuh. Pengen ngertos lakone. Oh, sampai jam 1 sing ngongkon. Adane, Cek, coba Cek, aku maju ke depan Monggo. aja, Cek. Cek, mayor. Karo Cek, sing mayor. ini Ojo mangan kowe pokoke. Kok bari ini mangan. Mas Berdil, Aku kangen. ada informasi Ayo di mana? Abah Bandi mboten sios foto. Oh, mboten. Ning nambahi sangu. Aku foto ning karo ibu. Kangen karo sliramu. Sawang-sawang fotomu ning dompetku. Aku kangen karo sliramu. Monggo tenan sing ibu monggo. Kita foto bareng-bareng di sini nggak apa-apa ya Pak Ije. Buat dokumentasi dari Kabupaten Pasuruan semua. Dari sebelah sini. Matur banuwun Pak Ije, Pak Bandi. Mak Jange kripik gedang godhong elok citik edang kotok Kodok rokok. rasa. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi Mak Jange. Bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu lagi. Siap. Kok bilih wonten lepat kulon di pangapunten Mak Jange. Mak Jange. Yo. Ludurkan ta. Iya lho luturkan sithik lah. Mak Jange. Loh. Bayo Aku matur nuwun barek peno Mak Jange. Matur nuwun sangat.
banget tak percil. Ngapa kok gak sampai jam 1? Yo gak ngono macane. Bolo-boloku. Aku lagi tumon iki lho. Masuk papat aku gak bakal mundur. Aku yo ora bakal mundur malah sliramu. Aku matur nuwun macane. Kok menawa ana kleru-kleruku macane. Aku njaluk sepuro bas. Sing siap ojo loro-loro yo. Iya macane. Wong loro kok gak bonafit. Wong loro kok demam berdarah. Kowe kok yo roh. Wong apa kira WC-ne karo aku. Ono sapa? Iki bapake Tasrif. Awake dhewe matur nuwun tapi karo ludrukan. Ono wis matur nuwun. Piye to Nger anakku cah bagus. Aku matur nuwun arek macane. Mbok, Awakmu wis matur nuwun karo Mak Cange karo Mbak Limbo. Aku ya ngono. anak-anakmu kon matur nuwun sik, Mbok. Anak-anakku sing ayu karo bagus dhewe. Ngono ndang. Cak Didi. Iya, Dik Rini. Pernah digoleki Cak Kercil. Lah lapo tak Tapi dipateni. Oh, Ditosok-osok, Lho lakone Didi. iya nih. Yo gak paiti. Aku matur suwun barek Riko ya wis maringi rejeki karo aku sak kakak-kakakku, sak cacak-cacakku. Podo-podo Rini. Muga-muga awake dhewe mulih teko kene diparingi slamet berkah barokah ya Amin, amin ya robbal alamin. tanggapane laris. Amin. Salam nang Bapak Rini ya. Matur nuwun. Ayo, Eling-eling sampeyan. biar belajar kamu tak tumpakno motor sini. Ya Om. Rada motor Meletus. Terus Matur suwun. Ngene Cak Didi. silakan. Arep ono sing tak omongke bareng meno. Apa? Matur nuwun. Matur nuwun. Apakah sini Jahidi? Oh, nah, tak kira pe. Saya perwakilan dari Belanda. Iya. Ingin berterima kasih bersama. Alor. Siap. Matur nuwun. Tak percaya, tak rendem. Balik maneh. Selamat datang kunjung sekalian. Silakan duduk menikmati hiburan kami seni demokrasi. Seni budaya perbedaan yang abadi antara diri dari anak tugas menjunjung tinggi kebudayaan bangsa untuk kembali jaga berdasarkan